Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Kita sih harap belonjo. Dek, dek, tidak, nang tangi, nang subuh kak uman waktu kan kok. Nang tangi dok. Belonjo sih ya guys, dhisik ya. Sak petang guys iki, masih jam 5. Ayo nang tangi dek, subuh. Subuh. Selak gak uman waktu ki kok selak padang rontong lho. Entangi. Saya peteng guys, urung ketok cek repet-repet. Iki dhisik wis tekan Jogol Rayeng. Duit nek urung tak terterneh di. Tak gembol entek kok. Nek wis bar ndek apan kae wis suwi untuk narik iki bar jane. Kono taman yo gak diwen aku. Ya diwene sapa? Masih blonjo kowe kok aku. So nek lonine. Ya kok bolak-balik rono rene. Tahu gorengnya cek mbak niki. Tahu goreng apa lontong goreng iki? Endi le? Kuwi lho kotak ki apa? Dading. Heh? Dading. Alah aku tahu goreng. 3,5. Budading, budading. 8,5, 20,5. Iki sarapan sik. 4 liter setengah, 6 liter. Kalau jipis. Likur ke 30 tak sangit. Saya terang itu saya. Sing ape mak iwak sangit kuwe, Mbak? Susu. Kuwi penyambel jeruan. Jeruan gede iki petak masak untuk terteran gak sido. Lobokno kulkas nek. Lauk tak tandur lah. Betul. Tekres mandi terus. Tak panas tak ketat. Kuku kuner lek. Ah iya. Kuner iki desa iki. Ya pewek kuku golek sing jari wek wawan nek jari ora Mas. Besok jek delok. Delok to. Nek delok nek enak ibu kula. Sapa makan to? Iya sewu. Mas Agus, alhamdulillah guys, muat sapi. Arep done pasar karo Pak Su. Awas lho. Kurang idul kok le. Kurang idul sithik. Sapine Mbah Men. Jere yo Mbah, aku paling pengen dhewe. Iya, lha dhek wis cara mau panenan apa nglumpuk nek menawa Lumayan anak iki. lah entuk paronane iki. Gak tau ngopeni dhewe. Cilik sampe anu sampe cepet-cepet kan blonjo. Saiki kan wis ora ngopeni cah sekolah, wis ora iso nglumpuk Mbah. Mbah wakini ora tau leren lho. Yo cilik ora kaya entak. Lah iya, ora kaya nek ngopeni dhewe. Kayak gak bui wangi ya. Lah kayak nek motor liwat iso apa ora kuwi? Sik ga ngenteni ga. Was. Saya keteng sih. Alhamdulillah, rabbil alamin. Karek pedete.
Hei. Halo, Lek. Ya. Gimana perhatian? Ya. Mbah Min. Mbah. Ayo nih pengen. Iya, nyawar. Nyawar sok nyadran aja, Mbah. Iyalah. Tenan pora. Iya ya. Iya. Akhirnya iso gruyang ke aku. Lho, tetep belajar apa nglatih yo ndi ra tau enek ketok blas kok. Lho, lha entek enek ngono wong lanang iki. Wong senar ngono kok yo mbok jaluk Mbah, Mbah. Lah iki ya pensiun. Ngono. Iya yo Mbah, ndang ngopeni dhewe ae. Entuk hitung. Iya, tapi kan rawae dhewe. Wis guys, dhisik iki terima blonjo jajan karo sabun. Soalnya arep masak jeruan. Pak Sumbek Mas Agus wis ning pasar. Tipe sih iya apa le? Heeh. Ijek mangkat rono neh ngetan. Kuwi sing ndi Mas dimulai berdiundo indik nggih saiki nggih. Bab dibabati nganune disereng. Enggak, gambar tangan. Lha ngene Pak Detris disereng-sereng nek gelis Mas terus diciri neh wonge. Enggak, mbunku tak babat tangan. Serang kok dadak numpukne nek ngono iki kan. Iya. Alah wis entek web endi. Era. Wis telas jajane ngene Mbak Ni. Jajane entek. Wis telas. Gak uman, dese uman ki lho, sabun tok. Yo nek sayuran mang ketoke bayem mbek napa kangkung. Kangkunge ketoke yo entek apa ijek yo. Dijupuk Bu Angel mang sak gendel. Nek karo sop-sopan apa ngono kuwi ya. Nek roh banyu senenge. Sampean yo prei yo, Mbah. Pak Edian mang ijek melok tapi ning jeliru ku lho paling. Mbuh deh. Mak Edian tak melok emang. Apa Pak Edian tok? Lah yo anak kocekan jagung yo aduh-aduh cah. Lah yo. Abene Mak Edian apa gak melok koceng? Lah Pak Edian nek budal dhewe. Lah kene Yan. Ning adu. Kok krungu suaram. Biasane iki ora tau ning omah. Nggonku wagih, Dok. Peme, Dok, sego. Sisane tak goreng Dek sore. Dek sore tak cuweluki Dek bengi anu tak kei sego goreng ngono kok. Iki masak apa gitu? Dinda ya kon masakno kae lho jeroan ndek ra sido tak masak tak kene kulkas neh. Sing ndek bengi nang ngene, sesuk iki masakno jeroan tenan ah, Bu. Bu, aku iki gak selera mangan iki jere.
Nek sik cilik jere gak apa-apa, nek tuwek iki lho ora oleh. Walah yo ora bendina mangan kok, ndak terus bendina jeroane yo ora oleh. Mas yo iwak sapi bendina yo ora oleh. Nek yo ning gono-gono jeroan. Alah kok lara nungkrah-nungkrah ning freezer. Ayo. Engkae wek kowe jek atas kok tak freezer tak ijek tak kom banyu. Aku tek urung tuku yo ngene pita yo. Piro larang pemurah iki? Mbak Ida bareng kene kaya mbelah telu. Sing nggo soto bening kuwi kan kudune pitik Jawa. Lah piye? Lho. Iya lha kok ana sing omah Dik, ana ora melok macak wonge. Ana takon, "Ayo Nduk melok macak lah," aku ngono. Alah ora Bu, aku sing ning omah ae. Lah kok habis barang piye? Habis biasanya sing ngomong Mbah Kong, lah Mbah Kong tak kon dadi tukang syuting. Mloya mlayu karo nganu banyu. Lah aku ndak yo iso dok karo nyuting. Yo engko nyelah-nyelah ngono ae musik nek pas gek enek musike. Wis iki banyune molak malik, guys. Jeroane dicemplungno. Iki engko yo bingung desih iki sek gawekno adu paksu. Paksu kan ora gelem yo guys jeroan. Aku tak gawekne masakan dhewe. Kan soalnya nek esuk ini jek sarapan ning pasar. Aku tak osengne jamur lumut, guys. Pak Suwi ndek sedina tak paringi mam kalau guys, sayur lodeh sing terteran nggih. Sedina iki jere kaya wong ora urip. Mangan ambekan sayur lodeh iki ora seger blas, Mak. Jere ora kaya nek sayur ijo-ijonan jere iki alah ya banget tenan. Bayani tenan Pak Su. Ora seger guys nek mangan ijo-ijonan jere. Ora urip rasane jere iki. Wis karek ngekeki ngono guys. Tak godhog biasa ngono soalnya engko yo dibumboni. Karek ngeweki apa kuwi marinasi. Wis tak bumbuni guys, tak paringi marinasi roiko karo garam. Ben rada enek asin-asine. Kok terus diirisi. Terus iki godhong dondonge wis siap. Terus lombok, brambang, bawang, tomat ya wis siap. Wis, engko anak wedok nek mam wis nggih bios, guys. Kesukaane Dinda iki. Tapi yo jarang-jarang guys mam apa jeroan iki yo paling-paling yo ora nek terus sering tenanan yo ora yo nek lucu kudu mam kan yo jeroan pitik potong yo guys ora kok terus dinggo terus-terusan ngono yo ora. Makane Pak Sugi nek dipikir ngono awake gak duwe lemu. Lah piye pitik potong yo gak gelem. Jeroan juga gelem pokoknya ayam apa kampung nek ndeke gak patek seneng yo gak njipuk nek seneng yo njipuk ngono. Dadi piye yo panganan sing sekirane anu ki malah gak gelem Pak Suwi. Ndok glundung barang disambeli iki ra patek seneng guys, senengane ijo-ijonan. Makane awake iki mbok kon bedot kon lemu kon ngono gak iso. Soale iki gak duwe iya ya guys. Diarani kurang gizi yo kurang soalnya sak bangsane kaya protein kan kurang kaya Pak Sugi. Lele yo gak gelem pangan-panganan sing ngono-ngono kuwi. Ndok kuwi nek gak disowambeli sing pedes yo gak gelem. Pak Sugi jerene nayoh tapi yo angel guys untuk ngarani iki. Wong apa-apa emoh kok senengane mek ijo-ijonan tok. Gak yo angel, sambel-sambelan ngono kuwi tok. Mulai masak, guys. Iki wis
apa suwi wajane sing laba-laba iki gak tau dipakai ya guys. Iki dhisik langsung sekali-sekali ya dipakai barang, mosok sing kuwi-kuwi ae. Biar tak nggo ngoseng jeroan guys, iki minyake wis panas. Lombok berambang bawange di tumis. Lombok berambang, bawang, tomat. Guys, iki wis mulai alum lombok berambang bawange. Arek disigurno jeroane. Disigurno. Allah. Alhamdulillah sampai klekian bumbune guys. Ben untuk goreng sithik guys. Guys, karek nambah-nambahi bumbune, gula, terus garam, sik gulane sik guys, terus paringi garam. Sakjane kan yo nek digoreng sik yo garing guys, tapi Dinda ki ora gelem nek digoreng sik garing-garing iki guys. Yo ngene iki masak ki selerane dhewe-dhewe ya guys. Dinda ki nek digoreng nek dhisik seneng garing. Tapi nuruti Dek Dinda ya bener digoreng ini tapi ora gelem garing-garing tenanan. Nuruti request Dinda, senengane sing nyemek-nyemek. Memang tak jalukno kuah sayur lodeh ngene doke kelan lodeh guys, kelan apa entik koro karo terong ini apa di lodeh. Iki wis arek maringi kuah. Kuah lodeh tak paringi sak mene ben meresap bumbune. Ben ora garing ngono guys maksud iki. Iki senengane Dik Dinda guys ngene iki nyemek-nyemek. Goreng garing memang kan nek dhisik kan biasane nggih, nek biasane iki tak goreng garing nangke tak oseng, tapi Dek Dinda nek tak masak ngono kuwi kurang seneng guys. Soale selerane wong iki beda-beda, enek sing seneng teles, enek sing seneng garing, selerane beda-beda ya guys. Sik tak incipane sik guys, kurang ajar apa kurang manis. Wes nikmat, mantap. Arek godhong dondong iki sing urung mlebu. Sik ora tak kabehno sik ngono nek keketuten malah ora karo-karuan rasane guys niku. Tak kei sak mini sik ae ya. Iki dhisik iki lebih hati-hati guys, soalnya wajan iki nek kegores kuwi lebih hati-hati ora tak serokno sampai tekan ngisor tenanan. Sakjane kan sotele kayu. Tapi sing kotor wis kadung iki ya wis kudune hati-hati.
Wes jadi sak menu untuk anakku wedok nek mami seger guys. Wis angger iku wese niki dituruti ngene wis. Jalukane apa wis seneng. Wis mateng. Monggo sarapan monggo sarapan Besti ini dhisik kabeh nggih, family online semuanya monggo sarapan. Sing gak seneng jeruan utawa sing sirik jeruan nggih gak usah mam nggih, soalnya iki marai kolesterol tinggi guys. Tapi nek gak sering mam ya ora apa-apa sih ya. Nek dhisik iki wong ora ndek sirikan guys, mau pelos. Iki ya lape dhisik mau kok ilang niki parah. Lagi guys, iki paksu tak masakno dhewe iki. Jamur lumut. Oseng-oseng jamur lumut guys. Paringi kuah sayur dan meresap bumbune guys. Wis paksu nek iki gelem. Tak omong ngono kowe masak ngono ya jek panggah mikir paksu lho guys, apa ora ya sedeh. Aku karo Dinda mangan ngono gelem. Tapi sing sijine ya panggah nggekno abu dhewe. Iwak sing punjungan ndek iki lho guys. Kuwi yo isek tak omong ngono. Cek pating glinting iki mau ape tak elokno ning jeruan pikirku ki. Oh, cek pating gedimbung koyo ngene iki lho, tak kae ning freezer. Oh, yo ora enek sing mam. Iki kudune iki dimasak asem-asem apa-apa ngono ku dadine iso kepangan neh. Nek gak ngono walah gua iya guys. Tak berno sik kowe engko nek enek tunggale diasem-asem kan Dinda ya seneng, godhong-dondongi ya isek. Pak suwene ra mangan ijo-ijonan iki jere kudu geblak, lemes ning awak jere. Ora urip nek ra mangan jangan asem apa jangan menir. Nek mangan tak kelakno entik lho guys, walah nek mam iki, sekali mam iki walah tanduk ping pindho. Engko tak masakno ngene terus karo tak jalukno sayur entik nggone doke. Wis mantap. Alhamdulillah guys, wis mateng kabeh. Jamure ya wis mateng. Jeroane ya wis mateng. Iki sayur maune Mbah Dok, sayur entik karo koro. Wes iki polos ngene iki guys, tanpa lawu-lawuan. Mam yo sak eneke, sing penting wareg. Bersyukur cek diparingi sehat. Tak tutupane ya guys. Enek semote apa ora iki engko. Wes. Dan ganti acara guys. Oh yo monggo sarapan nggih. Monggo sarapan iki dhisik nang ganti acara nutupno korah-korah kae cek saiki ndek esuk wis berkorah-korah guys. Bar isah-isah bar masak yo pating gledak neh koyo ngono cek. Tapi wis bar nyapu. Wis bar apa wis. Resik. Lho. Gus. Walah, lha kuwi iki teko omah. Lah ngono kok ya ora mak-mak ora piye nang sarapan ki lho. Mateng. Ambek jamur lumut. Nang sarapan. Ngono kok ya ora omong-omong kok meneng ae kok.
Ngono kuwi entang teko kondi-kondi entang mangan. Nang ndang diijuk-ijuk isik iki le ah. Ah kletong tok ngono ki. Ijuk nang apa ndang adus mesti sana ya seger. Terus wis ngono ya guys, kontene besok dilanjut nah. Sehat-sehat selalu buat semua family online dimanapun panjenengan berada, yang ada di luar negeri, yang ada di Indonesia. Semoga sedaya diparingi sehat, panjang umur, lancar rezekine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, Gus. Oh, gluyur ya kok.